Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, kula nuwun. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking wilasanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi kajiwa kasarira tumanduk tumanem ing jiwangga kula talasan panjenengan ugi. Ngaturaken salam rahayu, salam kawilujengan. Ing dalu punika keluarga ageng Dewa Dharma Campursari ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Den Bagus Teguh Adif Wicaksana sarjana seni ingkang mijil saking dusun Nablok Kecamatan Celowok Kabupaten Pati Bumi Minatani sowan ngabiyantara nuhuni dawuh saking Hamengkugati inggih punika panjenenganipun Bapak Nurkolis kalian Ibu Diah Irnawati kanthi hajat Walimatul Hitan Den Bagus Iksan Fitra Nur Arswindo. Ing dalu punika sumangga kita sami memuji mugia putra kinasih ingkang sampun dipun tetakaken Tatosa putra ingkang utama, putra ingkang saged mbanggaken keluarga nusa bangsa talasan agama. Ing dalu punika Dewa Dharma Campursari ngaturaken pamatur nuwun dhumateng para pangemban pangembating praja. Mliginipun wonten dusun Bucu Kracan RT Gangsal RW kalih Kecamatan Kembang Kabupaten Jepara ingkang sampun paringidi anggenipun Dewa Dharma Campursari gelar pagelaran ing dalu punika. Kanthi tembang-tembang Campursari garapaninggal Dewa Dharma ing dalu punika atur panglipur dhumateng panjenengan sedaya. Mangare sareng kalian SAA Audio Sound System kalian Mandiri Studio Shooting. Kanthi sesanti Jaya Wijayanti lebur dening pangastuti sekali mardika Indonesia tetep mardika. Mijilipun para Swarawati saking Dewa Dharma Campursari setunggal baka setunggal badhe sowan ngabiyantara wonten panjenengan badhe atur panglipur kanthi tembang pambuka ingkang kaping pisan wonten Diah Ayu Rara Dewa Dharma. Mijil saking Dewa Dharma Campursari sowan ngabiyantara wonten panjenengan sedaya wonten Diah Ayu Rara Dwi Damayanti Dewa Dharma.
kaping 3 Surawati ngemicil saking Dewa Dharma campur sari yang badhe waring atur panglipur dhumateng panjenengan sedaya wonten VV Vanessa Dewa Dharma. Kaping sekawan minangka pamungkas saking Surawati sawan ngabiyantara wonten panjenengan sedaya wonten Tiah Ayu Roro Ayu Arista Dewa Dharma. Surawati yang kami cil saking Dewa Dharma campur sari yang badhe matur panglipur dhumateng panjenengan sedaya ing dalu punika. Dhumateng para tamu ingkang dahat kinurmatan, terimalah salam pembuka, satu tembang pembuka bersama Dewa Dharma campur sari.
setunggal tembang tombo kangen minangka pambukaning atur sinareng Dewa Dharma Campursari.